sira nelongso aku teko gendong tresno nah bunda bisa tak bunda ini butuh fokus bunda itu Pak Andri DPRD Andri Wahyudi, Bapak Andri Wahyudi, DPRD Bapak Sugiono, DPRD Emoticon. Kan. Boleh menang iso nyanyi. Iso menang ora? asyik Iso menang ora? Aku wis koordinasi lho. Masa rai keblodrok pindho lho. Ngono mbok sing komunikasi. Oke ora? Rasa. Lagi Bu. Anun WA kula jenengan catet mawon. kayak sinten kelas Aja guyu napa. Kowe samarku jenengan anu mengke jenengan ngidoni kula. Sinten? Nggih, oke. Saya ucapkan seto kan, iki tamu agung. Iki rae duduk tembok mbok lepo. Saya ucapkan selamat malam Sugeng Rawuh, Bapak DPRD, Bapak Andre Wahyudi dan juga Bapak DPRD. Iki kopok loh kan. Kingkong resi iku piye? Dan juga Bapak Sugianto, Sugeng Rawuh, Bapak. Kowe aja celometan, gak nyanyi. iya ndang kan lho ndang Iki wis to kan ding opo kurang jane. Lah iki ulang tahun kok. Iya to. Iki jane kesenian opo to jane? Sing ulang tahun sapa? Ya to. Wah, aku iki arepe nemen-nemen rawani sik rong nyanyi deh. Yo, berson. Liline tak go mulai tak ulang tahun sok ben ulang tahunku ya, Nok. Yang ke-71. Tuwa men tau. Yo, Niken Sa Lindri. Wong bagus aja sira nelongso aku teko gendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa
sama-sama pedus. Ya ampun panas kan Mas, kayak sapi di diang ya. Nyapet ta? Selamat malam cantik. Selamat malam. Bocah kok Miss saya. Bambang. Kok iso Mister. Alhamdulillah wong iki ngaturke puji syukur ngono ngarsane Gusti. Ya. Ing wong iki sosowan ana tlatah Ndayu Rejo Prigen Kabupaten Pasuruan. Ya. Spesial dihadirkan di sini Ya. oleh panjenenganipun Bapak Komisi 2 Ya. DPRD Kabupaten Pasuruan yaitu yang terhormat Bapak Haji Heru. Bapak Haji Heru. Bapak Haji Heru Ferry. Udah. Bapak Haji Heru Ferry NC. Dan Matur nembah nuwun sik kagem Pak Heru. Matur Sponsor tunggal. matur sembah nuwun kagem Bapak Haji Heru yang sudah mensponsori acara di malam hari ini. Semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Dan juga Bapak Taji, Bapak Surya, Bapak Bagus, Bapak-bapak. Gak ngerti sampean Pak Taji, Pak Surya, Pak. Gak ngerti. Kuroko Pak, bapak-bapak. Sampean gak ngerti, Gak ngerti. sandinge Bapak Heru kuwi sapa ae sampean gak ngerti. Piye to kok ngenyek aku to, Nduk? Aku ki ya mesti lho kudu ngerti kabeh lho. Sandinge Pak Heru ya mbah sapa to, Nduk? Loh. Sampean gak ngerti sing tak sebut niki mau Bapak Bapak Taji, Taji. Bapak sapa? Pak Kar Pak Kartolo, Loh. terus Bapak apa mau Bapak Suprayitno, Suprayitno, Pak Taslim. Taslim. Gak ngerti sampean? Gak ngerti. Aku dhewe ora ngerti. Piye to bocah Wong iki? aku ngawur. Iki lho jenenge Pak Iki sapa? tamune tamu sing spesial Dewan kabeh. Ambumu agak enak, Bang Mas. Kayak membusuk. Sampeyan gak macak nyapa dina iki? Anu wedakku entek. Lah nyapa? Eh? Lah nyapa? Ora kuat tuku wedak, Nduk. Akhirnya roti tak bludru. Ayo diucapke apa? Ucapke terima kasih sudah. Sudah. Dan tentunya ki warga masyarakat wis ngenteni tekomu. Oh iya, dan juga tadi Bu Lurah Ya. sing wis nyiapne kaya ngono kuwi mau. Nggih. Kagem ibu-ibu Biyodo Iya, dan Bu Lurah ibu-ibu. matur nembah nuwun. Ibu-ibu Fatayat. Dudu Apa? ibu-ibu Biyodo. Ibu-ibu PKK. Iya. PKK matur nuwun sing Ibu-ibu ngono. pekakak-pekekek. PKK. Lah iya PKK. Heeh. Ibu-ibu, terima kasih kagem khususnya buat Ibu Lurah dan juga warga yang ada di sini. Ya. Warga Pasuruan terima kasih banyak karena sudah hadir dan sakit memeriahkan acara di hari ini. Semoga semuanya diberi panjang umur, Amin. sehat selalu, Amin. rezeki yang banyak. Allahumma. Amin. Jane do turu babe didongane Ora. meneng ae. Iki terkesima melihat sosok wajahmu. Biasanya kan mirsani ana ing Bape Iya. Andriot. Melihat seekor niken Seorang. salindri. Seorang niken Niken Salindri salindri. biasanya mirsani ana TV, ana YouTube, ana Saiki ndelok wujud langsung. asline. Minggumun. Niken kalau bocah kok wayu apa meneh MC-ne. Ning YouTube iki ketok lemu, tibake kurus, Kurus, bocahe seksi ya seksi. ta. Terus kayak Ayu. sandingnya Niken kayak MC-ne yang ganteng deh. Heeh, nek ning YouTube gue ganteng bareng asine kok kaya ngene ngono. Ya nak, Ya. iki enek sing kepengin munggah ana panggung. Heeh. Bapak Heru. Bapak Mbok Heru. Bilih kersa minggah wonten Nggih. panggung nyanyi kali Nduk Niken beserta Mbah Lurah. Pak Lurah. Nggih, Monggo. monggo. Ya disupporti jengkare saking Palenggan manjenipun Bapak Heru kalian Pak Lurah. Dak. Lelo lule sing saya sing rukun dua lolo kendalu Pak Heru Pak Lurah kendalu
Mas Heru. Monggo. Monggo. Sugeng dalu Pak. Dalu. Alhamdulillah ya Allah. Wong kok bagus heran to ya. Ya Allah, piantun nok putih heram gagah perkoso. Ngono kuwi dompete ditokne to, Pak? Pak. Wis lembarang. Sing disawer duitnya akeh. Kula mawon Pak sing sithik duwite, Pak. Iki duwite pun akeh. Ya wis sampean kene. Iki gak kuat nyampe iki. Anu Pak, kula nggih butuh sangu sekolah ya, Pak. Pak, kula nggih tasik sekolah ya, Pak. Bene, Mbak. Kuwi dikepangkan wedhus gumoh. Monggo Pak, badhe ngaturaken apa sepatah dua patah kata. Saya mengucapkan terima kasih buat Mbak Niken Salindri dan tim Bayangkara ya, yang sudah menghibur masyarakat Dayurejo pada malam hari ini. Tadi ada ucapan selamat ulang tahun dari ibu-ibu BKK dan Muslimat ya? Muslimat. Sekarang saya yang mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-17. 17. Sweet 17 ya? Sweet 17. Yo, kayak duwe KTP. Aku dipandeng aku Pak Lurah, tadi aku wedi aku Pak Lurah. Nggih mboten kula mboten nyawang. Monggo matur sembah nuwun nggih Bapak. Mugi-mugi terima kasih. sami-sami sehat selalunya, panjang umurnya. Kadone pundi, Pak? Lah ulang tahun lo, Mas. Ya, aduh. Niku mawon dintekne mboten napa-napa, Pak. Sing apa? Bedes sing guyu. Bedes sing guyu. Pakai samanya lo. Bedes. Sakit lu, oh. Happy birthday to you. Ayo Mas, aku Mas. Happy birthday. Saya, Pak. Matur nuwun Pak, monggo pinarak malih Pak. Terima kasih, Pak. Nggih. Yeay. Monggo nyanyi dong Pak, monggo. Monggo pergi. Kakak sini Pak, monggo. Tepuk tangan buat Pak Heru dan juga Pak Lurah. Bapak belum, Pak. Sik, mari ngene. Bocah. Bocah ini kok celebung. Ngene lho, Nduk, seorang seniman ki saru. Saru ya to nyuwun sangu kuwi saru. Ya gak boleh gitu ya. Gak boleh minta sangu, gak boleh. Diparingi alhamdulillah ora dinteni ya. Ngono lho. Ayo, Monggo Pak. monggo, Ayo. Pak. Lagunya apa? Monggo Mas Heru. Monggo Pak Heru. Lagunya. Lagu apa ya? Monggo. Sinarengan. Mungkin yang bisa duet kali Bapak. Enggak bisa lah. Tidak bisa nyanyi. Nggak bisa. Oh ya. Bapak Apa? Gala-gala. Gala. Kalah. gala-gala. Oh, gala-gala. Oke. Kita kasih gala-gala. Iki biar penyanyi gitu. Penyanyi. Oh, penyanyi. Oh, saya kita di dewan gak gelem nyanyi. Oh. Lagu wajib. Monggo, Pak. Bersama Pak Heru dan juga Pak Lurah Dayurejo. Ada Niken Salindri. Terima kasih, Pak Heru. Pak Heru. Yo! Mayangkara. Asik-asik. Ku
terkira rindu segala-galanya. Kala-kala Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Kala-kala Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Kala-kala Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Mayangkara Niken Salindri dan juga Pak Lurah Dayu Rejo Priken Pasuruan matur nuwun. Terima kasih juga buat Pak Heru. Sehat selalu. Amin. Yo. Rindu gayamu Rindu bagaimana engkau mengasihi ketika ku bersedih. Ku rindu bagaimana engkau membujuk ketika ku merajuk. kembali padaku kan setelah lama rindu menanti. Lama sudah ku menanti memantasi penuh rasanya rindu di hati. Tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oh tiada terkira rindu segala-galanya. Oke, matur nuwun Pak Lurah, sehat selalu, berkah barokah rezekinya. Pak Heru matur nuwun. Selanjutnya ini juga iki cepet wae mergo engko ana bintang tamune barang. Sopo? Pelawak kondang Mas Dodok karo Mas Komet. Sabar dulu. Iya, welek wi. Sing wajahe wireng piye? Wong baguse koyo ngono kok ya. Ndi to? Kuwi lho. Iya. Kok iso yek. Oke. Kiki to. Iya. Iya. Kuwi kampret, kuwi jenenge Supriyani aja. Nggih, selanjutnya siapa Ibu tadi? Bapak DPRD, Bapak Andre Wahyudi, Bapak Sunar, Bapak Suhar, sudah. Bapak Andre, Bapak Suhar, monggo kula aturi jengkar saking Palenggan tumuju wonten ing sasana Palenggatan. Yo, disupport ta. Ya. Ya Mas, ya Mas. Urung dipasne to. Cara bengsanmu. Monggo Pak Andre kali Pak Suhar kersa tindak wonten pepanggihan. Oh, Cara bengsanmu rama kodewi. lelu sing sayang sing rukun lelu Setan jiwa dan makan koncatan jiwa.
Monggo Pak Andri kalian Bobo Suhar. Witing klapa jenis Sing sayo sing rukun dua lelu Mbah nuwun Pak sinden Pak nggih. Pun monggo Pak ndam mriki monggo. Monggo Pak mriki. Monggo ndam mriki. Wis pun Pak nggih. Pak nyuwun sewu mboten paring sabda. Oh sampun nggih pun. Anu iki dawuhe Bapak mau diparingi sampean to? Kon nyusui 98. Ra mungkin. Bapak Dermawan kon nyusui 98. 99. Malah sewu. Ya, iki Bapak ora kersa ngaturke apa-apa kejaba paring. Dah lah kok bar ngono langsung alih. Lho jatokno mobil transfer aku ae. Kalem. Rasa didung. Wong kowe KTM ra duwe no transfer. Duwe ndangan nyek 17 tahun, Bos. Oke. Yo. Ya iki nyanyi lagi. Nyanyi lagi satu kali lagi, Satu habis kali itu Mayangkara sudah selesai, dilanjutkan bintang tamunya. Ya diiringi ora kok dhewe diculke. Satu lagi apa, Nduk? Satu lagi apa mungkin permintaan dari sana? Kok gek nanjake bintang tamu ngono. Mah, Ngono ya ya. apa? Eh. Wilo. Ya lamunan. Ini ngapa? Lamunan. Ini ngapa? Gregis. Hah? Gregisnya engko wae ya. Oke. Lamunan gerige sapa neh? Mas sapa wis Tombol kangen. lali sliramu. Ayo. Sabar to sabar. Piantun kene iki saking semangate, ya. Nyanyi ya. Senyum. Iya. Ya. Ya lagu apa? Oke, bersama si cantik Niken Salim. Kendean. Enjot. Sabirasane waktu biyen ucul dhewe langat taros siling kancane zaman semono yen dalan rame-rame guyo perukon sana atine si emosi. Mas sapa wis lali sliramu Dek samana yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan ketombengan karo aku dadi yo tangga tanganku tanganmu
Awo, awo. Pangapunten Bapak Ibu, anggenipun niken jogete kados mekaten kala wau kelebon lalar buah. Jadi kelebon sundep tadi. Oke. Mbak Niken sudah? Oke. Malam